Halo bunda-bunda, hari ini aku neng KBS Madakno Rupo. Oke, simak terus keseruannya. Kusik tak tutupi kewan-kewan sing ana neng KBS opo ae. Oke, simak terus bunda-bunda, bolo-boloku kabeh. Iki bolo-bolo, bunda-bundaku kabeh bolo-bolo. Nah, iki sing jenenge jerapah. Jerapah. Ini jerapah tenanan. Jangan. Continue. Iki lek sak momo dibeleh no piye? Carane beleh bolo-bolo lek nek saran. Iki lho bolo. Dober. Loh, sak ono. Iki baterainya ning ndi? Cing. Cing. Kewan apa? Bola. Ngerti. Bunda-bunda bolo-bolo kabeh. Lelek nang kene nganu kene apa? Kudu wajib brand iki. Gini. Oh, jelas ya. Tak wali Rene iki lho bolo. Oke, jenenge Sun bolone Sun Gokong. Iki. Biasane nang Bonbin dijuluki Madakne Rupo ya rene iki kuduan. Nah. Pengen adus, nah, ya. Oke bolo, lanjut. Lah iki sing jenenge landak. Ki nang gunung-gunung akeh iki. Nek jero kaca bolo ora patek jelas. Beda iki iso ngedrill iki soalnya. Jadi ulune iso nembak tapi mbok bener mbok ora. Karo aku ya. Lek sing penasaran pengen mlebu harene enggak apa-apa. Iki manuk kasuari. Manuk mbuh pitik. Iki ulune halus sih. Kalpur apa? Sesuai info teko Papua dan sekitarnya ngendok iki kok manuk nang kono. Oke